سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Waqayyatna lan barengno ingsun. Sababna tegese dadekno sebab ingsun lagum lil kufar. Corona ing pira-pira kanca utawa pira-pira kroni utawa kanca utawa teman dekat. Terus Dewi Imam Suyuti menasihat ini misalnya kroni itu sangka setan. Ya, tapi tetap misalnya ya, karena ada harus setan. Fazayyanu mongko gawe pepae sapa corona lagu maring kufar ma ing perkara bena iki mengkang ning ngarepe mereka min ambek dunia sing urusan dunia wa tiba syahwati lan anut pira-pira syahwat wa malan perkara khalfahum kang sawise mereka gurine maksudnya sawise min amril akhirati saking urusan akhirat misalnya diprovokasi dikaulil corona la ba'da wala hisab. Nanti wonten yang maksiat tidak peduli akhirat, niku mergo yakin kalau pembalasan, nanti provokasi la baksa wala hisab. Maka ora ono kebangkitan wujud wala hisab lan ora ono hisab wujud. Dados tenggene Quran sering ada istilah iman billahi wal yaumil akhir. Mergo iku sak paket nganti wong maksiat sak karepe dhewe. Nggih, nganti gak percaya sholat, gak percaya haji, gak percaya ibadah, mergo yakin ora ana hari napa akhir. Lane iman niku kudu billah wal yaumil akhir sak paket. Karena efek dari iman bil yaumil akhir itu orang akan menahan diri dari maksiat karena takut hisab fil yaumil akhir. Makanya diprovokasi, setan provokasi mereka la ba'sa wala hisab. La ba'sa ora ana ba'si kumujud. Orang ana kebangkitan wujud wala hisab lan ora ana hisab wujud. Karena mereka terprovokasi setan, anut setan wa haqqo lan akhire dadi nyata. Haqqo maknane otomatis ketika aturan seperti itu dan mereka ternyata seperti itu, haqqo alihimul qaul. Ketika sebab taklek, kowe ngomong ning bojomu indakhal tiddar fa anti talikun, terus dia masuk rumah maka otomatis tertalak. Sama orang yang mengikuti setan dalam hal begini-begini otomatis masuk aturannya Allah, yang ikut itu haqqo alaihimul qaul, dia akan kena titah bahwa mereka yang layak masuk neraka. Wa haqqo lan dadi nyoto alaihim alal kufar apa alqaulu apa titah fil adabi kelawan anane siksa. Wa wa ta'al qaulu la amla anna jahannam, dene bakal ngebai ingsun jahannam neraka jahannam alayan. Terus warga itu ora mesti kebeg, neraka mesti kebeg. Wis kebeg gawe mergo ditumpuk napa. Ya mulane lara tenan, napa lara tenan. Dadi neraka iku ngawur tenan.
Terus ngerti beku ditakoki cek muni yo tambah. Swarga cek lega wis muni cukup. Lan hati-hati swarga iku. Mergo swarga wong sitok untuk sak donya sak isine. Luar biasa, Pak. Nah, berarti kan ronggane kan wakil banget. Neraka misalnya kapasitas wong 50, paham ya? Ditawani 200 yo mriyo. Kok asumsine ditumpuk. Paham. Ora ora sampun neraka nggih. Angel tatanane angel. Jadi ya manaku di jahannam halim talati wa taqulu hal min mazid. Dan neraka takoki piye cek cukup nggih mesti ditambahi nggih siap no. Kalau kapasitas 50 ditawani 200 yo gelem, tawani 1000 yo. Membayangane iku ditekuk-tekuk napa? Dijejel napa? Swarga misalnya ambane sak donya ana wong sitok iku dianggap cukup. Mergo saking kepengin menghormati penduduk swarga. Wong sitok untuk sak donya sak isine. Dadi yo repot. Ya rada repot. Kok ketok edo gak dinyali. Gak dinyali lho. Swarga. Rokok wis kacau tenan. Mosok takoki halim taala. Ya jen yo kacau tenan sampai pangeran tersinggung. Kok pangeran niku kersane iku sing mlebu rokok yo ora akeh-akeh, tapi rokok muni Sidni kula cek kepen tambah. Masyhur hadis. Akhire waya daul jabbar qadamahu alan nar. Akhire Allah duka terus diinjek. Tobat tambah bar. Lan aku ora ndok ngomentarin rokok ngawur perkara akhire Allah ya tersinggung. Perkarane wong ora di peradaban maksudnya. Injek ke pangeran terus tertutup terus dene muni wis cukup pun Gusti cara ra diinjek ya no cek muni Sidni iki apa waya daul jabbar qadamahu alan nar fataqulu kit semene maca kot nikot ana sing terjemah kriyat-kriyat iku nunjukno nek ngritikune neraka iku bener kok apa piyambak tersinggung mosok wis buak wis ditumpuk cek muni kurang iku bangune opo maksudnya iku sok ditambahi hafid mubalek tambahi kiai sing ngaji Jalalain kan yo sakake no lah nek suwe-suwe kurang penghuni kan sak kecekel ya sok mubalek piye yo apa urip-urip agama senajan untuk urip tapi kan yo urip-urip agama kan yo sakake no kiai senajan untuk urip-urip agama yo diurip-urip wis padha entuke lah. Ya kan gara-gara manakipan kowe ya entuk. Yes, seperti enak lah, napa? Menjen agama fid dunya hasanah. Yes, tak masalah. Semua pangeran ora piye-piye tenang ae. Salira dosa iku koyo dosa liyane kan. Yang jelas iku nak neraka njaluk terus, jenis-jenis iki lah kan akhire digolek-golek. Gak diinjek wis tambah no. Mulane ki sampeyan liwatin rokok pas bar diinjek. Dadi pintune wis ketutup wae. Tapi pas iki soe swarga wis tutup pisan. Pas bar diinjek no. Apa eling-eling wae dak jabbar qadamahu alan nar fataqulu. Mergo amen muni apa wa taqulu hal mim masih. Innahum satene ngake kan ono sapa ngake khosirin iku tuna kabeh. Wa qala alladziina kafaru. Niki ayat paling populer ning kitab-kitab ijazul Quran. Nggih wa qala alladziina kafaru. Terus mboten enten pengarang tafsir utawa pengarang ulumul Quran utawa pengarang mukjizatul Quran sing mboten ngutip ayat wa qala alladziina kafaru la tasma'u li hadzal Quran wal khawfi la'allakum taghlibun. Sekaligus peringatan bagi kita yang pecundang, yang enggak pemberani, yang ngawur. Jadi riyen kalau ceritanya suka nih mukadimah. Quran itu saking balawahnya, kesusastraannya kelas tinggi. Itu enggak bisa dilawan oleh rekayasa apapun, termasuk diisukan sihir, diisukan syair. Sampai tokoh-tokoh kafir itu rapatnya itu keputusannya tunggal. Satu-satunya cara melawan Quran itu jangan didengar. Jari Walid, aku sing pakar melawan Muhammad itu tahu Quran meiman. Jadi enggak ada. Jadi kaya kowe ora wong ayu lho, imane kuat kaya apa? Satu-satunya cara yo aja delok. Kowe gak muni brewok lah. Misale ora wong ayu mbek eling Allah, tetep bablas. Hilang. Ya ora nak anti zina ora insyaallah, tapi tetep bablas.
Paling enggak tetap nyesal bojone ra ngono. Misalnya nak bojone cayu cah elek, lho ngono kok untuk ngono. Dadi wis syahwat, hasud, cangkem elek. Terus dosa paling gede kok akhirnya gak iman mbek kodok. Siap roh bojone iku nyesal. Kenapa ya Gusti? Engko ngasih ini. Artinya satu-satunya cara kira tertarik mbek wong ayu sebenarnya satu tok. Tidak. Ya iku wong kafir iku nganti ngrumusno ngono. Satu-satunya cara tidak supaya orang ndak iman Quran. Satu-satunya cara hanya tidak mendengar. Mergo Walid di pengalaman iku wong ngrungokno. Kuatangan beberapa tokoh kafir sing pura-pura ngrungokno ape cari cacatnya. Tapi kecenderungannya itu mau iman. Nah, ketika kon komentari buruk Quran itu innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar tsumma qutila kaifa innahu fakkar wa qaddar. Walid itu untuk order. Ya banyak riwayat tapi yang terkenal itu Walid di innahu rujuknya innahu. Walid itu dapat order kan iso ngomentari Quran buruk tak bayar sekian. Tapi setelah dengar Quran itu ya innahu fakkar wa qaddar. Terus kon ngomong piye? Masalahnya di apa? Kelirunya di mana? Kalau komentari elek itu, ya malah misalnya orang nggak itu kon komentari elek. Sistem tubuh itu ekor. Saya repot. Satu-satunya cara yo kasut mah. Kebetulan sing tok nyayu itu cah elek. Paling gak kena iso bayangin mesti cah idiot. Nanti kebodon berarti cah idiot. Nak cah pinter mesti milaku, iku kaya alam bos. Ya saune-unemu lah. Kalau itu cara untuk menghibur diri. Nah, itu kabeh pengarang mukjizatul Quran atau ijazul Quran. Ini ayat paling favorit. Dene kowe ra roh ya, pancen kira ulama ya. Kula nu gadah kitab ijazul Quran iki kathah. Mulai yang dikarang Pakal Usul Fiqih, gurune Imam Ghazali, Abu Bakar Al-Baghlani, guru Mbah. Dia Abu Bakar Al-Baghlani guru Mbah Imam Ghazali. Sebenarnya beliau itu gurunya Imam Haraman, gurunya Imam Haraman. Abu Bakar Al-Baghlani. Beliau Al-Pakar Usul Fiqih. Itu luar biasa. Kalau saking keramatnya kitab ini, kalau khatamno teng ngarepe Ka'bah. Kalau termasuk kitab yang saya khatam ngadep Ka'bah itu karangan Abu Bakar Al-Baghlani. Judulnya Ijazul Quran. Dan kalau betul teng Mekah di Pulau Sinai. Ya pun nanti kalau Sinai di Indonesia itu Pulau Sinai di Mekah. Di Pulau Mekah aku nganti lali atau dungo. Tapi kan jatah wong Quran itu sak dhuwure wong sing dungo. Mansa walaul Quran an dzikri wa masalati a'taihu Abdullah ma'utis sa'isan. Jadi ben dungo nganti mati. Mek kula ra dungo cek mati kula ra. Mboten krana niat sombong lho. Kowe dungo iku kudu sampe pangeran bocah bakas awakmu. Gusti kula kere jabe malaikat dini seroh. Wis seroh. Oh tanya akeh malaikate sak sewa wis seroh. Tapi nak kowe sinau Quran iku menungso kepengin sibuk mek kala kita yang makhluk menyibukkan diri mek kala. Jadi malaikat respect. Wong menungso urip ning donya kok kepingine bakas langit. Jadi capek, apa? Capek, waras. Memang betul ada itu. Buatan ini buatan nyinggung cerita mau. Dan orang maknanya mansahulahul Quran an-dzikri wa masalati a'taihu Abdul ma'utisa'ilin. Orang yang sibuk baca Quran kemudian sampai lupa berdoa. Orang gaya-gayaan sampai lupa. An itu mujawazah sampai meninggalkan doa. Itu akan saya beri di atas permintaan orang-orang yang minta. Ya logikanya kan gampang kok. Misalnya gue itu mau pengiran ya api mau dibanding jalur gunung kabeh. Api ya udah kono makomil. Tapi kan malaikat langit kamu ajak ke urusan kamu kan. Sing utang malaikat ramal utang. Tapi bokon nyawa. Malaikat ra kepen rabi, mbok libatno perabian. Ya kan mesti kalau kepengen niku. Akhirnya awak kan tetep ngutus malaikat. Saya jajal sarape rodok ben gelem cah itu. Mergo sekali cek normal, gak gelem. Karena akhirnya kan menyebabkan dari malaikat aku ra disambut dipakon manikiani. Persahabatan. Nah, tapi nak wong maca Quran kan beda. Kowe ning ngarepe Ka'bah maca misale qul huwallahu ahad Allahus samad. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lahu.
kabeh puji wae jenengan, kabeh kerajaan wae jenengan. Wis ngono tok ora usah diterus. Wis ngono tok. Alhamdulillah wa ni'matalaka wal mulka la syarika lak. Semua milik jenengan bariku maca kuldu. Malaikat dulu kan seneng, jadi capek kan. Sadar nak dene kawulane Allah sing dibakas ya Allah. Iki ora. Imam masjid desa ae jalukane. Saya ora. Iku ora dijites wis akeh. Kula nggih nate donga tapi ya melok amin sing diwaca mutawi kudungane apa ya ora. Kan ana ning Mekah kan model mutawi profesional kan. Sing nak donga biyen terus nggo ngarep. Oh. Ya amin sak muni-muni. Keliru ya Allah. Ini wabena wis di hobi awis di bulan khusus. Keliru karepmu bener karepmu sak ngefek. Kalau nek hadis qudsi ku Allah nak ndelok wong apal Quran niku kaya bumi langit ora ketok kecuali ana lintang. Bumi ora ketok kecuali ana wong alim. Dadi tak pikir sing daftar kene aku wis mbono daftar. Masyhur, dene malaikat di bumi ku peteng. Terus akhirnya bumi ku ketok mergo Baitul Alim. Kaya langit ketok mergo bin nujum. Dadi ketok suwi ku gak ketok. Ketutupan. Nah, itu satu-satunya cara aku bengak. Mau tidak mau kan harus didengar karena malaikat juga aku nak cerita Allah malaikat. Jadi malaikat itu dalam bumi itu dan Allah kan karuan ya alam musirro itu roy daftarnya memang alim. Seperti ya bumi wong bumi dalam langit orang kita kecuali bin nujum, no? Ini yang alim sih, sebenarnya alim itu sama terdaftar, no? Jadi malaikat medun yang pikirnya kabeh itu loh. Salung pitung pulau itu ngurut tok. Raja-raja. Tutupane. Ini lor, segeman ibadah bareng wong alim nyoro. Gula goblok kabeh. Ki paling pinter, no? Iku ora tak diperhatekno, no? Nek sebenarnya kabeh pinter ora goblok masuk. Kabeh no? Ya lagi-lagi man sagolahul Quran an dzikri monggo wis. Wa mas'alati ahtaituhu afdolama rotisari. Jadi wong sibuk napa ngurusi Quran nganti lali donga, lali njaluk ku tak paringi sak ndure wong sing. Ya logika paling gampang ngeten. Kowe donga iku piye-piye kan rangno awakmu tentang kamu, apa? Tentang kamu. Tapi nek kowe maca Quran sak liru-liru wis bayangno kowe wong keliru tentang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu memaklumatkan ke diri kamu bahwa Allah Ar-Rahman, memaklumatkan ke sekeliling kamu bahwa Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Awak mbok latih segala puji milik Allah. Aku sering salah, sering keliru. Malaikat kok gak simpati, wis malaikat tapi mengabaikan iki. Yang salah apanya itu? Tapi kan nak ndonga ya Allah kula paringi dadi mubalek kondang. Jare malaikat raimene dadi mubalek kondang. Tarife dahne ya kan mesti malaikat kan respon, no? Kula mungkin dadi kiai kondang Gusti. Mesti raimene dadi kiai kondang. Walah. Pasti mesti ana rapat ulang, ngono apa? Rapat ulang. Tapi nak kowe gak ndonga semua. Ya antal kudus ya ridho pengiran, antal qadir, antal alim. Ya arhamar rahim. Ngono malaikat kan. Apik teman saya iki. Ora apa-apa ya ora pengiran tok. Segan sebenarnya kalau asih malaikat itu segan. Gak pantas kena azab. Akhirnya dia ngene mo, rai ngene kira kena disiksa. Masyhur. Wa harrama wa 'alan nar an ta'kula athara sujud. Itu langsung memoni, gak pantas rai ngene iki neraka doyan. Wes malaikat akhirnya cara saiki neraka dhewe aku ape dhewe. Memang dipersaksikan. Ini enggak boleh kamu makan. Ini enggak makanan kamu. Masyhur wa innan nar lam takul athara sujud. Dicapi. Betul irang nih. Oh. Ya setuju ya dadi sok latihan. Tapi sing asli aja copy paste sing asli. Tapi nek rasi gawe-gawe malaikat yo ngerti. Nah, semua pengarang mukjizatul Quran atau ijazul Quran, itu
ayat paling favorit itu ayat ini, yaitu orang-orang kafir ngomong la tasma'u bihadzal Qur'an. Quran wo coba rungokno. Itu mirip karena itu hanya satu cara untuk melawan Quran. Ya caranya jangan didengar. Karena yang kafir saja kalau mendengarkan luluh. Satu-satunya cara. Wis syukur dibujuk, yo aja ndelok wong liya, wis satu-satunya cara. Karena siapapun di atasnya. Wis saking elek itu. Permen. Wis merem wae wis. Seakan-akan itu wis makhluk sitok. Paling elek bojo itu. Mana ngayu. Jadi, yo tapi yakin ora sing kuat potongane. Jadi Juga akan bangun. ora usah ya gendut terus. Malah kecoba malah diucup. Ya jadi la tasma'u. Niku ayat paling favorit teng para pengarang Ijazul Quran. Jadi mereka wong kafir saking kakuatine rumusnya hanya satu. Jangan mendengar Quran. Iku aja menilai Allakum tahibun. Mungkin Anda bisa menang. Jadi gamane para pakar kafir, pakar penentang Quran itu ngan rapat itu menilai Allah. Iku ya ora mesti lho. Iku ya ora mesti. Terus gak mau. Iya kayak misalnya mulai roh cawe itu langsung gak roh yang itu aku ngerti nek wae. Kayak wong uta takok, tapi kok roh mambu Gus. Oh itu takok ya roh ayu oke lek takok sing lor apa sing kidul sing ayu. Roh sing kok roh mambu. Wong uta mana ya duwe roh. Apa nak ya maksud pengayu roh. Hati. Salah. Mulane ono gedean. Masuk makhluk keramat itu duit. Wong ra iso maca wae roh. Wong buta roh. Wong utun roh. Lu tekan sing ngaji tasawuf. Sing ngaji lho ya. Wong tasawuf mek wong ngaji kan beda. Kowe kan yo ngaji tasawuf. Gak tasawuf blas, Bro. Ya, tasawuf ngaji beda. Wong edan roh. Wong edan ya roh. Roh. Roh ya wong edan. Mosok. Jalur dulu. Sing roh pikirane wong edan. Oh, tak roh. Mosok. Nggih. Sama jadi seperti Roh. nggih padha jane. Roh tenan. Lho kira ku semrat. Nang guri. Anda kiai sesama itu tahu. Mosok roh. Sama itu dulu. Ya ada 3 ayat paling favorit itu. Pokoknya bar ngaji ini ayat ini dihafal paling gak ngerti. Jadi wong kafir pernah rapat cara melawan Quran. Itu rumusnya hanya satu, la tasma'u. Ya analoginya kayak apa? Meskipun analogi itu, macam analogi itu ya pernah contoh narap babon. Ono wong wahyu sempurna. Satu-satunya cara melawan ya jo. Wes itu. Ya oh jadi lu merem celeng. Merem juga ngeleng-ngeleng. Malah macet baru malah macet. Bayang udah bisa. Parah. Lah iku tahu rapate wong kafir untuk melawan Quran iki kesimpulannya la tasma'u. Iku nak dawuh Sayyid Syekh Abu Bakar Al-Bagilani iku. Ora ana ayat sing nerangno tope Quran hatta indal a'da sampai menurut musuh kaya ayat iki. Kok musuh saking kuatire itu rumusnya jangan kamu dengarkan. Karena sekali didengar bisa tertarik. Anak kayak aku misalnya kayak kalau misalnya kompetisi besar kan ngaji misalnya, aku lo ngembar wong sing ngaji gue, kurang efek, gak kuat suwe, rasa salah langsung ber. Lepas saya gak ngefek kan? Tapi wong ngelawan wong alim gak kuat. Mungkin yang ngelawan ketemu ngalim seminggu, wong alim gak pilih hebat, apa? Satu-satunya cara ya atas mau. Aku nunjuk mukjizat itu. Wong musa wae ra rumus kecuali dengan cara latas jangan dengarkan no. Jangan dengarkan. Terus wal ghalam gawe gaduh sira fi sama Al-Qur'an.
fihi fil Quran atau fi sama'il Quran. Ya, domir fil domir. Itu tegese nekakno sira misale bilawati kelawan kegaduhan wa nafis pada dilakon. Wasihu lan bunga-bunga sira kabeh atau gaduh sira kabeh fi zaman qiraati. Ing zaman diwacani. Pokoke nek Muhammad mulang gawe gaduh. Sementing wong ora krungu. Wah sekali krungu tertarik. La'alakum nawana sira kabeh tahlibuna iku menang sira kabeh. Misale fayas kuta mengko sebabe menang sapa Muhammad anil qiraati sange maca. Tapi niku mboten penting. Sing faiz kutan Dawi Imam Suyuti ini buatan Quran. Jadi kalau niku tanpa ngurangi hormat tentang tafsir, semua tafsir harus kita pisahkan itu sebagai tafsir, karena tafsir itu membatasi nama Quran. Tafsir itu ora fahame mufassir, no? Tapi jangan sampai itu mengganggu luasnya nama Al-Quran. Eling-eling. Jadi soal alakum tahlibun iku ora kudu faiz kutaan qiraah iso wae supaya kamu menang fala yujadu kafirun sing yu'minu bil Quran. To fala yujadu mayu'minu bil Quran. Maksudnya menang ben ora ono sing ora penting contone iku nak kowe gaduh Muhammad Rasido maca. Jadi berkali-kali kalau ngendikan itu hampir semua ulama lah ngendikan. Jangan pernah mengkerdilkan atau menyempitkan Quran dengan apa tafsir. Dan anu tafsir ya ayuhan nasu futurobakum ya ahla Makkah. Semuanya pasti turune ning Makkah. Nah, tapi mosok Quran gak penduduk Makkah. Ya ayuhan nasu awal-awal iku mesti ayuhan nasu delok ning tafsir ya ahla Makkah. Ya misalnya iku gak menafsiri Quran Makkah tok. Mulai pakai tok. Ini sama. Nah itu sama terus ra perlu iman sak jura-jura lane ngaji mbek wong alim ben waras sithik utawa ngaji-ngaji dhewe koyo pinter-pinter sing alim malah diarani bijak cara kula ngrasa level tak lawan mari ra level dadi maksudnya rasa dilawan iku kok ya keliru dhewe wajar asline keliru no percuma sing awak kowe sing ngaji ya udah ngerti kegiatan. Ya, tapi lumayan ya sih. Lumayan, rame-rame nama. Pulau nu dari sekian wasiatnya Mbah Mun paling kula kenang zaman kula kelas 2 ya. Dewi Bazuber, Dewi Bapak nanti. Namun ane bali wis yen Bapak. Dewi Bapak kowe jogeman maca Quran mek tafsir. Maca Quran, tafsir ngomong maca ilmu napa? Ya maca ilmu tafsir aja ora ilmu Quran. Karena tadi pasti mau tidak mau dibatasi. Misalnya gini, saya Imam Suyuti, ma baina aydihim itu tak artikan depan, khalfahum itu belakang. Tapi mufassir lain mungkin mengartikan ma bainahum itu orang sebelum saya, yang setelah saya dan berikutnya. Kan kita tidak pernah tahu. Bahasa itu kan resikonya di situ. Semua bahasa, misalnya yang akan datang itu akan datang apa? Akan datang kan. Tapi misalnya Gus Afif tak omongin. Gus urip ku boros-boros mikir guri ku depan apa belakang? Belakang, depan ya depan. Kowe aja boros. Mikir guri depan. Yang akan datang kan? Contoh paling gampang masjid itu. Yo mau ketemu ning arep masjid, ketemune nang ndi? Enggak, ketemu di teras kan? Teras depan kan? Terus ada pertanyaan, imam mengganti. Tapi misalnya wong ketemu guru imaman, jenenge guru masjid nang arep masjid. Iku nunjukno bahasa ora konsisten. Jadi bahasa itu ya bahasa itu nganggo rasa. Zina enggak bisa di. Juga lek ngene. Mundik mun didik duwe. Ambek aku muni ra didik. Iki aku muni ra didik. Asli. Kaya keluargane wong alim-alim niki alim biasa. Ambek ana wong darani munib alam, aku iki alim sing biasa. Karena kan kelas levelnya apa? Beda. Ya kayak Liga Inggris nomor 9, musuh juara Liga Indonesia. Itu kono nomor kunci degradasi bahkan. Musuh juara nih. Kira-kira tuntas. Nggak bodoh. Wong Turki muni elek. Wong Indonesia paling ganteng jejer. Tuntas ya? Tuntas. Nah itu bahasa nisbi. Nah, bayangno kalau bahasa itu kemudian kita anggap baku.
Terus mufassir ngikuti nisbi itu, nama ngikuti nisbi. Ya kan nggak sambung. Nah kecuali yang bersifat ditareh riwayat itu kita harus tunduk. Tapi kalau interpretasi atau tafsir itu tidak bisa. Mulanya kalau nak debat mufassir itu lucu. Misalnya itu loh kok. Walillahil masalul a'la. Allah itu punya al-masalul a'la. Masalul a'la itu punya sifat yang enggak tersentuh, yang enggak tertandingi. Sisi tak enggak muni at-tafarrud. Allah itu tunggal, satu. Karena selagi tertandingi namanya enggak tunggal, enggak satu. Jadi rasa seorang ulama itu beda. Ya kados kula nyontokno ana Imam Sanusi ditakoki, bukti kalau Tuhan itu satu gimana? Oleh jawab mubah, tapi itu sing ra kena dibantah. Misalnya, jika ada dua Tuhan, maka yang satu ingin bikin bumi, yang satu tidak. Jika bumi ternyata ada, berarti yang satu lemah. Tapi kowe tahu darah ini dua Tuhan. Pernah. Nah, terus kamu batalkan satu. Berarti kita tahu, rodok tahu kafir maksudnya. Tapi logikanya alhamdulillah salah. Maksudnya yo aja ngono, maksud wong awam kok. Ngawur ribet. Lah kok ribet. Lah sing bener kan ngono. Jika misalnya kamu anggap ada dua Tuhan, misal jadi bulan banget misalnya, tapi wong awam kan mantep. Bener orang berusaha. Jika menurut Anda misalnya, kamu berpikir ada dua Tuhan, pasti Anda berpikir sama-sama kuat. Ternyata yang satu bisa bikin bumi, yang satu enggak. Maka ini terbukti tidak Tuhan. Jadi Imam Sanusi dari awal memang ini tidak Tuhan. Akhirnya milah Imam Sanusi milih awam. Enggak cara gue mahmur apa? Milih awam atau Imam Sanusi? Awam, tak usah sok-sokan dah. Ayo, tak usah sok-sokan. Awam. Sepakat ya? Awam. Wah, aku semua ngalim milih awam. Karena itu gak ribet tuh. Gak ruwet. Jadi pikirannya wong awam harus mbok belok. Karena itu cara ya natural, cara Quran nerangno umume wong. Lawa kana fi ma alihatun illallah. Ya tapi Imam Sanusi ora salah. Allah wis harus gawe redaksi lau umpama. Mulane nek ngalih ya umpama. Dadi lau kudu dibalan-balani. Wong lau kok mbok dadekno tenanan wong lau. Nah, tapi misalnya nerangno wong awam andekan menurut Anda ada dua Tuhan menurut misalnya. Dan misal semua kan muwakil loh. Tapi nak langsung ada dua Tuhan terus kemudian kompetisi sing sitok pengen bumi sitok ora ternyata yang satu gak mampu wis iki pensiun kan langsung klek wis sudahlah berarti Tuhannya satu aja apa mau muser. Nah Quran itu ngikuti orang banyak. Kenapa ngikuti orang banyak? Nah Imam Sanusi yang kritik juga banyak. Kok menjadi susah belajar tauhid menurut Imam Sanusi? Ya, yang kritik ya apa? Ya pembela-pembela awam tadi. Kalau nak secara naluri kecerdasan kula setuju Imam Sanusi. Tapi kan itu kan di komunitas awam. Dan itu berjegah ini kan karena gue rame-rame nih. Mengawankan dunia. Iya mengawankan diri. Tanah zil. Goblok. Aku ibu-ibu, ono sing tenang. Jadi Imam Sanusi itu pewaran, agak logika pangeran pewaran. Jadi itu saking jaga konsisten ilmu mantek. Tapi kan jadi repot. Tak beri contoh lagi kalau teori tadi itu ya repot. Misalnya la ilaha illallah itu kan tiada Tuhan. Berarti nafyun likullil ilah. Berarti kan tahu ateis. Baru kamu isbatkan illallah hanya Allah. Tapi BBK tahu nafyu kullil ilah. Menafikan semua Tuhan. Baru kamu isbatkan hanya Allah. Berarti kan mantan menafikan semua Tuhan. Mantan ateis baru illallah lagi muwahhid lagi iman. Nah nurutin ngono ora ngono kabeh. Jadi para kritikus. Ya ora usah ngono. Wong iku ape muni Allah iku pangeran cuma milih redaksi la ilaha illallah ora ngono-ngono. Nah maksud iku. Jadi dari awal yo Allah gak mlebu yang dinafikan. Dong ya? Apa ya? Ya, alhamdulillah. Ini anak menuruti disiplin kan berarti ketika orang meneliti ada Tuhan manapun, siapapun. Jika ateis kan masiku illallah.
Berarti metu mlebu. Yo ora usah ngono, oleh mikir dari awal tiap edarane Allah itu pangeran to. Ben seru nyerang yang lain dulu ya, cuma aku jangan ya. Terus nisbatno Allah. Milan di awam ya. Cocok ya. Kalau nak sinau, kalau nak tukang mulang umum baruin, yo sinau yo mulang. Kadang yo protes. Aku ayo ngaku nih, walim tenan. Tapi kan kanggo kayak aku lho, paham tenan. Tapi aku tetep tak niku, sono ae. Jenengan ora rasane kiai ning Jawa apa? Lalilan tok berkate senenge ora karo. Wantem apa? Wantem ilmu sing ruwet to. Ya Mbak, bangun rebutan Imam Tahlil itu perkara berkah. Perkara berkah. Kok jak mikir ngene barang ngono. Dua orang antek rompula gue irinan. Sampai orang si order tahlil. Ini wong kamu mati, singgung jelas singgung kon maca tahlil sapa? Jelas. Maksudnya jelas iku piye to ora jelas. Allah kari. Ada akhirnya ono ulama awam. Maksudnya wong iku alim alama tapi bergaya nopo awam. Lisapah ibaratane. Aku kadang setuju kok wong ulama semodel. Saya bisa meniru ulama di sini karena saya orang Jawa. Jawa deles. Pasti nak ulama Arab, wong alim alama itu kan kadang seleranya terlalu tinggi. Yang ini kan gak paham kan. Mangane ote-ote. Utangnya akeh jamu bojo. Penyebab kebodohan itu kan sempurna. Mangane gak bergizi, utangnya akeh disentaki bojo. Penyebab kebodohan di situ masif. Wes pas sampai diskusi ilmu ketemu wong sing ngutangi, tambah goblok. Tapi lu yakin. Oh tak jamin goblok. Jelas. Jadi sekian sebab asbabul mujahil. Ya, lisab arti ibaratane. Untuk orang mengatakan 7 itu ada 2 redaksi. Kamu langsung bilang misalnya li sabatun, saya punya 7. Atau kamu mengatakan li asrotun illa salah satu. Nah ketika seseorang bilang li asrotun tidak pernah berpikir punya 10. Dari awal dia tahu punyanya hanya 7. Cuma dia kepengen tafannun fil ibarat. Tafannun fil ibarat dan ibarat itu bervariasi. Buktinya Qurannya bilang innama ilahukum ilahu wahid, berarti pakai langsung li sabatun, juga pakai la ilaha illallah, itu wa ilahukum ilahu wahid. Berarti langsung muni li sabatun, saya punya 7 ini misalnya. Ada yang li asrotun illa salah. Jadi dari awal li asrotun tidak pernah isbatul asra. Cuma sakal kan wong ngono kok geger apa? Wong ngono kok geger. Cocok karo kula pokoke mulan kula semeneng mbek wong alim alama tapi gaya awam. Masalah zaman akhir awam gaya ulama. Musibah kok ya. Metam-metam. Sesat kan. Bisa wong ulama itu gaya awam. Saiki awam. Gaya ulama. Kita harus kembali ke Quran. Yang lainnya itu enggak qot'i. Kalau Quran itu qot'i. Bener Bapak, kalau tanya ngurung-ngurung ini tambah gua. Karena Bapak, aku sering nekani itu. Malah apa? Goblok. Enggak goblok. Jangan rumah terusin. Budak apa? Ya, jadi ayat ini ayat paling populer ning gone bab ijazil Quran. Nggih wae logika Bang. Orang kafir itu yang berkompetisi, yang rapat, yang nyari cara. Nah, Quran itu rumusnya jangan didengarkan. Jangan dengarkan. Mergo itu satu-satunya cara. Terus sekali didengarkan diteliti mesti kecenderungannya bela napa Quran. Ya mau satu-satunya cara kowe ora tertarik wong ayu ya delok. Wes iku tok. Mbok jejero bojo malah. Mbok timbang. Cakep banget. Cakep ya. Nah, jadi awam wong alim tapi gaya. Iya. Top. Mulane ki Jawa wis tukang ngakali hukum tapi top. Kalau nanti tanglet ki Jawa sepuh Mas Safi ini kisah nyata. Ana wong pe mati tenan. Gak guyon, mati tenan. Karena nang hadis resmi kan tekekan mangkana akhir kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Nah, aku takut ki sepuh. Wonge tulus, ya alim. Kok
Teng Jawa kok adate talqin namung Allah kan. Adate wong Jawa kan cerita. Kok ora la ilaha. Jawabe masuk akal, yen pinter Ki Jawa nak ngelah. Wediku niku Gus, nak pas la ilaha terus pletes. Itu saking kearifan, makanya kearifannya harus kita jaga. Daripada la ilaha pletes gada. Moto kok akhirnya. Kurang sithik kira. Kabeh mati. Saya nabani lawah mati kan. Cancel kan gak iso. Wis kadung bener. Nah, supaya enggak resiko, cara kula masuk akal, maksudnya cara kula sing ngendikan wong alim dan dadi perilaku nasional kan semuanya kan talqine Allah wis iku diekrori wae. Ya daripada kowe sok-sokan persis hadis. Sok-sokan lho iki. Sebule la ilaha. Akhir kalah. Tugale teng daerah kulon ya ono dukun. Iki kisah nyata. Dukun anake lahir Pasuruan, pantangan Jawa kan lahir Pasuruan. Wes metu karo dukun kok lokas. Ora oleh luhur lahir Pasuruan. Cari cewek itu wes luwur. Lahir suruh kadang kalau. Iya. Oh. Jadi maksud kula ngeten guys. Guys, monggo lah talqin la ilaha illallah nggih monggo, nggih husnudzon tamat. Misale cara lahir la ilaha gak tamat anggap ae min awalil amri ya illallah. Ya wong muni li asratun illa salah satu. Maksudnya yo terus sarane ateis piye fil qalbi ku Allah. Jadi tetep tak bela. Ora roh. Aku termasuk tetep bela. Kira tak bela. Coba ate. Aku niru Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku ora gak melok dosa, gak melok salah. Iso ngendikan syafaat ahli kabeh mati. Wong kok apikane ngono ora melok salah. Mulane misalnya ana umat Nabi muni la ilaha kok mati. Aku tetep bela nare malaikat. Tetep fil qalbi ku Allah. Lha ana dene woto. Ayo sekali celuk. Lah opo bos dunia lah. Kan sing ngomong tak takoki, kowe maksudmu piye pas la ilaha iki? Maksudku ilang kok. Salahe dijabut pas. Kan iso debat nak fil qalbi. Kan inama amalu bin. Iya. Iso wae justru Israil jabut mergo ngerti ukuran itu al-qalb. Mung jadi ora dari awal aku ngukure alkohol. Deku aneh-aneh wae. Jadi aku yakin asal dekne mukminun taqiyun perilakunya la ilaha illallah pasti dia min ahli la ilaha illallah. Cek kasute. Mati kok kasute. Sampai mati sing golek iki. Tak belo yakin nganti ketemu pengeran tak belo. Asal dekne mukmin karena tadi dari dia ya fil qalb dari awal wong muni li asratun gak tau kepikiran di 10. Tetep itu. Lah salah wong muni la salasatan mati. Jadi wong kudu seneng mbek mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ojo drengki nemen. Lan ora diparingi alim kan drengki. Jane yo nek dadi wong alim wong fonis. Ora sok paling bener juga mukumi. Mareni drengki. Ya sithik-sithik ego syarat pantes-pantes ego. Sithik ego lucu-lucunan apa? Kayak kula ya drengki mbek guyumu, ora paham kok guyu. Cara bapak ngono, takoki Mas Afif, bapak nek ana wong awam ngopi Mas. Terus nunggone warung nyingkrang. Aku cara oleh drengki gak drengki wong iku. Wong ra duwe marah kok senenge ra. Kene kok ape seneng gak ngenteni dhuwit, ngenteni pinter. Cek akeh syaraté. Iku wis diutang. Mlayu kok bojone ngopi nyingkrang. Wong makan-makan nak ngopi kan rapi. Oh bahagia mereka. Nyemu ingkrang. Oh. Lu kan sik utang. Iki karo bapak. Cara aku lek drengki ya drengki. Wong kok bahagia. Lu bisa melalui berbagai kendala kan. Kowe ape bahagia ngenteni di dhuwit, ijek dhuwitmu dhewe. Kakean syarat. Bapak puali, aku cara oleh iri. Tambahmu cerita ya sama, semakna. Aku tahu ada yang mobil ning bis lho, ziarah wali ning Tanjakan. Macet.
Kok aku yo wong awam jebul. Dadi barang macet kan mbek supire diandani. Iku sing mangan tetep mangan kok penak dadi wong goblok. Lu kok ora bayarno nak bisa iku kloro. Sing ngerti nak potensi kloro itu do susah. Sing awam tenang sing mangan lemper ya gitu. Bangun pas iki contohno. Lah husnul khotimah yo. Kiai wis alim do nangis wedi suul khotimah. Wong awam tenang. Urip lu kaya ora ono suul khotimah jane. Santai. Allah sih. Oh. Mulane pulang wong kamu hormat yakin hormat. Kalau sampean ketemu pikiran idolamu sebab tiang awam. Kok kok penake ngono. Tapi yo piye ku kesayangane Nabi pengen ngene lha yo kesayangane. Koyo pitule lho Mas. Yo kanjeng Nabi cerita kiamat. Cerita kiamat kok aku sahabat tuh nangis. Kiamat kok ngono dasar. Kecuali wong awam wong Arabi. Ya Rasulullah jenengan cerita kiamat ora ana tanggal. Malah takok tanggal. Ya Rasulullah mata sa'alu jenengan cerita dasate ngono kok ora ana. Lah niku kapan? Ribet kan. Sahabat itu bareng Nabi cerita kiamat itu masuk. Ana sing nangis wedi mlebu neraka. Ngono ngalami tenan. Malah mikir kapan. Ini kita kono ya. Ya Rasulullah mata sa'alu. Dan itu kapan? Sekarang mikir pena adanya apa? Orang tanggal. Bukan bakas orang-orang. Kalau gue suka loh, nih kalau tanggalnya rano tahunnya gitu. Bukan so panjang apa? Panjang. Orang tanggalnya tahunnya sih rano jadi nyawurep. Akhirnya dia tahu ya Rasulullah mata sahabat kok Nabi masih bakas. Jadi pikirannya sederhana, dibatas ke orang-orang. Nah karena Nabi itu punya aturan nggak boleh memperlihatkan kapan kiamat. Akhirnya Nabi itu takut, ma'atatal. Ya, gue persiapan nopo. Padahal sahabat itu mau mantel nggak bebek umi. Jawabnya santai. Fawwah ma'atatul kabirosyamin wala sudakotin wala kini uhibuka. Kalau ya persiapan buatan maksimal. Tapi kalau seneng jenengan. Setelah Nabi masyhur ini kan anta ma'aman ahbata. Wih, sahabat sopan nang kabeh dawuh Nabi. Wah, nang ngono ora perlu ngamal tok-tokan. Kok wong tau digowotingi sak masjid, akhire paling diseneng. Baru kae dekne takok ana jawaban almar'u ma'aman ahbata. Di depan umum, mutawatir ya Mansur hadis itu di depan umum. Baru kae hadal arabi. Jadi agama itu tahu ketulung wong awam. Maksudnya mulai rasa gede. Agama itu tahu ketulung wong awam. Hadisul mahabbah itu gara-gara dipicu wong awam. Baru kae wong. Hampir kiai dalil almarhum man ahabba gara-gara hadal arabi wong. Cara kuburan tak ziarah. Boleh ya, nak umroh boleh. Ya, kita ziarah Abu Bakar ya orang level apa? Boleh yang jenis ya, Pak? Jadi ada yang ngawam jen penting apa ya? Lugu rasanya. Soalnya orang aku cerita ngawam lucu-lucu. Tak lagi Nabi. Jengben kula nak mati sing isap sinten. Lah kowe seneng sapa? Allah. Kok iso? Selama ini hubunganku dengan Allah baik-baik saja. Mesti dari bumi orang melok gawe ya oleh nganggo. Apa banyu orang melok gawe aku oleh nganggo ora tau tuku. Selama ini Allah baik-baik saja. Jadi dari banyu ora ana banyu ora tau tuku wis karek ngundang. Selama ini Allah baik-baik saja. Tawalla bi nafsi takoki aku cek apa? Tawalla bi nafsi Allah piyambak sing isap. Iya gua bi nafsi. Fawalla taufikan dene semua ibu. Takoi Nabi, 5 kan? Sempurna gak wabe Allah. Itu selama ini pengalaman Allah baik-baik. Ini Nabi komentar, Fakwal Arab, jadi pinter. Jadi ada bingung-bingung, takoi itu. Apa enak, itu juga ngapa enak. Mana rasa gosowi. Gosowi jumlah kuabak, wajibin. Nak gawa sawi dalile mantas sababi komen bahwa kami minum bahwa kami minum kok dadi
Dadi wong awam ku enak hubungane mek Nabi wis enak wis. Tawalla bi nafsi. Wonten malih hadis sing terkenal, iki kula mboten ngertos status ya, tapi terkenal mutadawal, iki masyhur ini. Ada orang Arabi di takoki walhasil itu. Kamu udah takut banyak kesalahan gini-gini, masyhur gitu. In hasabani Allah, jika saya dihisab Allah maka saya akan balik menghisab Allah. Masyhur. Nanti ngisab Allah. Ya nah Allah salahku sithik wae dietang itu. Tak ukur ambek nyepurane iki. Ternyata kalah ambek salahku. Ora usah dadi pangeran. Kudu afune Allah, ghafure Allah sak dhuwure salah. Saiki diitung. Oh, tak hisab. Ghafure Allah sepiro, ambek salahku sepiro. Mosok nganti menang salah. Satu juga kira Allah maringi wahyu ning Nabi. Jenis ngene iki aja mbok hisab. Kok mesti nantang hisab aku. Itu wong desa. Apa? Iku Habib Salim Asyadiri, alim-alim wong termasuk orang alim alama teng Yaman. Ini Habib Umar Habib Salim Asyadiri di antara karangannya cerita akhirnya masyhur di kalangan habaib kalangan dia cerita itu kan masyhur. Iku ya baru kayak wong. Masyhur itu sampai Habib Salim Asyadiri nyeritakno ana wali sing disair. Ana mukhtiun ana mudnibun ana asi huwa rafiqun huwa ghafurun huwa afi salah sabunna qabal tuhunna salah satan fi salah sati wa sahliban awsafu awsafi. Jadi ana mukhti kula akoni Gusti kula nu sering salah, ana mudnib kula sering dosa, ana asin kula sering maksiat. Jenengan kedah ngertos Gusti, jenengan ghafur, jenengan rafiq, jenengan afuun panggil Qobal tuhunna salah satan bisa dia mau buat itu mawon sifat kula bersifat jenengan. Nah dalam keadaan normal mesti menang jenengan ya jadi menang gopur menang yo kawan niku yo ngarobi jadi penak urip iku ora ruwet terus ya mungkin sebenarnya ketemu pangeran ya monggo Gusti nanti hisab monggo hisab tenan dibeli hisab tenan lan niru kula niru Arabi niku iku asli kowe tiru-tiruan kabeh iya kan sing diregani pangeran kan sing asli ning dinggon fotokopi bajakan dilarang kan bajakan dilarang mulane ki seneng pengiran sing asli aja kopi paste tetep rawan disalahno tenane kowe kondi jadi kemungkinan salam loro siji niru nomor loro sok-sokan niru ora kondo nak niru ijek ketiga hadal Arabi iso nuntut hae pembajakan ya royalti bukan cinta. Tapi apa menipu kula suwun lah soalnya kados dan itu apa ya mudah dawal lah kayak sinten Nabi sinten Abu Nawas paling terkenal kayak syair itu kan apa itu ilahi dunubi misal jadi romal itu terus tapi sepurane jenengan luweh gede Imam Syafi'i ketika mau wafat nih nonton kan syair Imam Syafi'i kula hafal banyak kula ada diwan Syafi'i di antara yang paling terkenal kan walamma qasa qalbi wa daqat ngajari fi sa'al turja'i duna afrika sulama ta'adzamani rabbi falamma qarantuhu bi afrika rabbi kana afuka adzamani ta'adzamani rabbi saya selalu ta'adzamani dan bisa selalu merasa dosa ini besar sekali tapi falamma qarantuhu bi afrika setelah saya bandingkan saya sandingkan qarantu itu saya sandingkan bi afrika kana afuka adzamani artinya pola itu dipakai semua ulama apa pakai semua. Dan itu misalnya ya cerita hisabnya Arabi tadi tidak sahih saya ulang lagi. Misalnya hisabul Arabi tadi tidak sahih. Itu min haitsul makna itu sahih. Karena Nabi juga ngajari kita Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Yang selalu kan maghfiratuka awsa'u min dunubina atau min dunubi wa rahmatuka arja indana. Itu kan semakna selalu kita harus berpikir bahwa maghfiratuha awsa'u wa awsa'. Karena kena salah, ya ora wis nak menawa ya karuan salah ya nak menawa barang karuan kok. Karuan menawa. Ana kula ana MC
Jika misalnya ada yang salah minta maaf itu cara aku iso nang kowe. Kok iso jika ya? Karuan salah ya. Nyita wong ning kene iku ganggu wong akeh ngrameni. Yes, cara kula cara ana jam sik ya. Salah sepuro ge jenenge kula sepuro. Modho salahe mawon. Salah kok jika. Kok ngaji ini, sawangane ibadah, tapi takono bojomu. Wong ngaji niku jam 11, kok bengi teko, nek nganggur-nganggure wong. Saking gak nyamannya di rumah. Teko awale nganti ngono iku. Nak nyaman di rumah mesti tekane ngepas. Berhubung ning omah gak nyaman di alasan ngaji. Wong ngaji ini jam 11 sawar, teko jam 11 begitu. Aduh. Pengangguran terpelajar. Dan atasane itikaf masjid kampungnya ora ono itikaf. Oh no. Ya ora nganti salah ora, mau cerita ae. Tuh. Ya dadi eling-eling kudu yakin ya. Kowe kudu seneng ayat iki. Dadi iku bukti nek wong kafir kangelan nglawan Quran sampai solusine kula tasma'u wal khafi. Lan gawe yo apa gaduh sira itu bilagat wa nahwi wasiqa. Terus qala wa ta'ala, qala dawuh sapa wa ta'ala fil kufar falanudzikan. Lah niki senine Imam Suyuti, niki wajib anut pancen. Kuwatire kan falanudzikan. Iku dadi maqalul qaule alladzina kafaru. Paham ya? Ya saya ulang lagi ya. Kan wa qala alladzina kafaru terus isine maqalul qaul la tasma'u li hadzal Qur'an. Nah, la'alakum tahlibun itu terakhir omongannya wong kafir. Terus Allah menjawab mereka falanudikon. Nah, makanya harus dipotong, apa harus dipotong. Nanti sama sini ngendikan apa? Qala Allahu ta'ala fihim. Paham untuk supaya tidak dianggap falanudikon. Nah, itu maqaulul qauli yang kafir. Qala dawu sapa Allah ta'ala fil kufar dawu falanudikon. Mongko bakal ngicipno ingsun alladzina kafaru. Ya kata ngicipno iku ora berarti untuk adab sithik gak. Maksudnya pangeran malah mentahkir wong kafir. Adabku sing jumlahnya agak terbatas. Tak icipno sithik wae tuntas. Paham ya? Jadi kadang idza kau mriki malah ihanah napa? Ya nah kados Abu Jahal jeung ben aten neraka Allah dawuh zub innaka antal azizul karim. Kejare wong mulya. Lah kok ning neraka. Jadi justru mulane ayat fabasyirhum kok malah be azabin. Padahal basyirhum maknane seneng. Iku digawe paradok tahkir. Jadi kadang Allah iku mulane kadang-kadang ya ibu-ibu ngaji balaghah ben roh kadang ya ibu-ibu wae wong nyatane ra paham kan. Wis ibu-ibu ben roh fabasyirhum. Fabasyirhum seneng kok. Kok ada. Jadi misalnya ana wong seneng dhuwit, kono pangan dhuwit. Sithik-sithik kok ngomong ora ono dhuwit wis sumpek kabeh, gak iso apa-apa. Sekarang ra iso apa-apa ora ono oksigen blok goblok. Ora ono dhuwit wong sik iso ambekan sing ngawur, sekarang ora iso apa-apa ora ono oksigen. Lah terus aku mangkel gak usah ngomong ono dhuwit cetek ngono misalnya. Lah iku fabasiruhum apa? Lah mestine wong cara berpikir dilatih syukur. Nah, ra iso apa-apa nek ora ono oksigen. Oleh nyimani dhuwit sampe ora ono dhuwit ra iso apa-apa. Citra. Met wong sing ngomong. Ngono ku yo do gaji jalalan sing ngomong. Ya muga-muga pangeran maklumi. Awam mawon. Mulane ngaku awam ae. Ben kok nak salah-salah iku. Apa maklum. Awam wis sepakat ya. Swarga ya sing kelas awam ae. Pojok pinggir guri. Yang penting ono tutupe Mas, kon rokok ono. Berak panas. Yo, ya berak panas terus nak gludung-gludung. Rokok. Ono Mas tutupe kok arep. Dapur gitu. Dapur. Kan ono batase, nek sing ning dhuwur arep iki kan delok neraka nomah. Ya Allah, neraka koyo ngono. Kula adepno swarga. Mboten kedang mlebu Gusti. Maksud bareng medhe wong kelon roh. Nangis mosok Gusti roh. Itu jare mau madhep to. Ngono sok. Salah ngiler kok. Akhirnya wis gongo
Maaf daroka, aku apal hadis maaf daroka. Aku gampang bodoni mau cari sumpah bakal jaluk dia. Iya, abna Adam itu gampang bodoni, gampang enggak konsisten. Aku Gus mosok delok. Ma kuntu asqa khalqi, mosok kulon wong paling sial, paling celaka. Pengiran nang tole dilebok. Farge bonus mlebu swarga. Mlebu swarga wong kaul kan terus. Jadi pengiran malah digojlok laka wa asratu amsal ya iki swarga iki baik kowe lan 10 lipate. Sampai pengiran didhawuhi atas dazi ubi bantar bil anjuran pengiran kok ngenyekan. Tadi sesuai atas dazi ubi. Ono to ngenyek panjenengan ning ingsun antara dikaro pengiran kok. Ngenyekan. Wong karuan kula Gus swarga tok pira-pira kok kaya lipatan. Pengiran jamin. Aku ora apa jeneng ma astazi ubik walakini alama asya'u qadir ora ngenyek kowe saking aku iso apa wae lagi mlebu iku sok apik dadi andar wis stop aku akhirun nas dukhulan al jannah dipundi yo sik Gus dadi kutok jadi gue sempat kecil-kecil kan ada pengiran atas dazi antara full ini luar biasa ya. Jadi di antara cerita Rasulullah SAW dan hadis sahih hadis akhirun nas dukhulan al jannah. Wong paling akhir mlebu napa? Swarga. Fala nudikon namo bakal temen ngicipno ingsun alladzina kafaru adaban ing siksa sadidan kang. Wala najziyan ing dene bakal malas ingsun ing kufar aswa alladzina ele-ele perkara kanu yang. Wong nak salah iku repot. Eleke diwales apike ra diitung. Mergo salah secara tauhid. Dene nek bener ngarepe Allah, apike diitung, salah mudi sepuro. Jadi mulane wong sing penting bener sik secara tauhid. Engko fasilitasi piye? Lihat siyamu wa ahsana ma amilu. Sing apik di sepuro. Lah sing elek wa yukaffiru anhum sayyi'atihim. Dari sekian ayat berbagai ayat. Tapi nek kowe iku kafir, salahmu iku salah tauhid. Api ewa kodimna ilama amilu amalin jazal api edi abaikan salah edi Mulane gawe Abu Bakar sementing tauhidem bener sih. Nek kowe tauhidem bener fasilitasi piye APM diganjar elek disepuro. Mergo Allah gawe wong apik liyane nabi ya tetep salah, tapi fasilitasi piye wa yukaffiru anhum sayyi'atihim. Tapi nek kowe waliane tauhidem jeblok iku amal mapik di habam mansura elem itu lane dadi wong apik meneh ngaji tauhid ngaji wajib akal menunggu pondok ndi wae kudu wajib apalagi dadul lawang gue iling-ilingan nek kudu master tauhid no ora kudu paham banget paling gak kowe di master tauhid ya kan misalnya apal dinadzamno faqudratun iradatun samun basar kalamun soalnya mbok sifate nabi wajah izin fi hakim krungu nabi misalnya ya di garwa ya bahar kan wis dari awal dipersiapkan nabi memang boleh punya al-arad ya. Tapi nak tauhid jeblok kan repot hubungannya mbek Allah terus repot. Dari yen wong kabeh ku kados bodoh-bodoh teng Indonesia wis tak cilik mesti kon ngapal lagi dadi lawan. Misale rapal nang zamane ya apal di pujian. Jud kita pokok kalau malah darani bidah aduh maten. Orang wajib malah darani bidah. Yo marifatullah darani bidah pun. Orang-orang sing darani nadoman ngono iku bid'ah iku roh iku merek Mercy, iki merek Toyota, iki merek Honda. Iku bakas makhluk ora disalahno, iki bakas sifate Allah. Disalah. Umum cara logika wis ya wong muni wujud kita bakal ora bakas sifate Allah. Kok disalahno? Sing roh iki merek Honda iki ama. Bahkan bahasa Indonesia sing salah ora disalahno. Dia apa? Bar tuku Honda, mereka apa Yamaha? Kan Sanyo kan, bar tuku Sanyo, mereknya apa? Apa? Panasonic. Apa yang sing salah kaprah? Sanyo, Pralon kan merek. Aqua. Honda. Mulane jare sponsor Yamaha ora tau kecelakaan nek ning desa. Mergo wong Honda tabrak Honda. Malah Kawasaki ora tau blas.
Cara desa apa? Bunda. Tabrakan nang Bunda. Padahal itu kadang ya paham Kawasaki, tetap istilahnya. Tabrakan nang Bunda. Gak tahu lah ya Kawasaki kecelakaan di desa. Mesti apa? Misalnya ada cak cilik berdis rempet. Kawasaki. Wah deh, lihat deh udah butuh matur nuwun. Kalau udah. Ano, iya, neng kok, neng Bojonegoro apa? Udah. Bunda, tabrakan apa? Udah. Sing sitok bareng Kawasaki. Bingung soalnya. Apa ya foto? Kodak. Kol. Iya kol. Apa? Kol. Mobil kol ya. Bisa selalu masuk ke Sanyo. Apa nih? Aqua. Apa ya Pak? Tukang aqua. Mereka apa? Apa Remason. Iki ngopo. Sering goyaan iki. Wong kaya eling Remason. Kowe tak bapakmu. Iya Remason waduh. Remason. Lagi Belika. Apa? Kayak sebagai Remason. Oke. Ya eling wis nyifati Allah ora usah mbok salah. Nek wong nyifati Allah, kowe nyifati marsi iki wapi, udah iki apik ora digugat nyifati Allah apik. Gugat. Cocok ora Jawa ora. Ayo nyifati Allah kok di. Gugat nyifati makhluk itu ora di. Cocok ora Jawa ora. Wis sampeyan pokoke Islam wis kok umume wae wis ngene-ngene iki wis biasa. Sing bener wong alim gaya mau jauh ngawak. Terus gini ki kala wa ta'ala fim falan uzikonna. Moga bakal ngicipno ingsun alladzina kafaru aja kang siksa sadidan kang. Wala rajana dene males sapa ingsun ing kufar asu alladzi ing ala perkara kanu kang ono wong akeh ya amal. Akfaha jazai amalihim tese ala epi wala si amale ladina yub ala wong ngono ala diitung ala apike mergo jeblok tauhid. Dari kalau mengkono-kono adab dari kalau ada bisyati, utai mengkono-kono siksa sing banget wa aswa ujaza lan ala epi wala. Iku jaza wa adabillah. Iku minangka wilas false musa-musa Allah. Berarti kan jeblok tauhid kan nganti dadi musuh Allah mergo jeblok secara napa? Tauhid. Karena wong Islam meskipun salah tetap yakin Allah itu Ghafur, nak salah ya ngaku Rabbana dzalamna. Wong kafir nemen eksistensine Allah wae digugat. Wong kok gugat sing duwe itu dunya. Kan parah. Wong kok ngakoni sing dunya ora ono. Soale itu gampang ngeten, ana omah ujug-ujug mbok goni. Kowe ora roh omah kowe sapa untuk izin ta ora langsung mbok goni. Ya kira-kira wong sing ora ngakoni Allah kok ngono manggut dunyane Allah sehingga Allah ora ngakoni eksistensine Allah. Mulane pertama sing wajib urip iku ma'rifatullah. Ma'rifatullah kok ngerteni sing duwe. Wong kowe ape manggon omah wae mesti takok sing duwe. Lah manggon bumine Allah kok ora ro sing duwe, ora ro sing gawe iku piye. Mulane pertama wajib ku ma'rifatullah. Jadi ajaran iki Jawa wis top. Ora mujid top. Kadang-kadang ini ora gitu. Dan idamu ibu jone mulang tauhid ning masjid jebore kadang ra ono. Apa nulis kapure ora. Pas nerangno bocah do playon. Tapi ngono yo do iman. Iku nunjukno sing jadhe ku ikhlas ra metode. Lan ora sakaken apa? Metode. Metode niki kuno cara metode salah kabeh mulang cilik ruame. Kiai ini ora duwe dhuwit nang ngamuk ya ngantem mek penghapus. Ngamuke kok omah mata dile ora ketemu. Omah iku dene kerjaanmu. Terus dendam golek sing ya. Lampiasan ya. Ngono iku sak Indonesia ahli sunnah. Lewat jalur ngono. Nyaduk dampar Gus. Dite yo mak aku agama lan ora usah ada noto metode. Harusnya pengajaran sing metodologi. Satu dua satu. Kalah roe kelas. Mulane kula ajari wong akeh kiai pinter, tapi kula mboten ngaku pinter-pinter anak mulang sing mulang-mulang. Soal metode kesuwen. Ngaku metode, harusnya yang ngaji di sini itu apal ayat yang sebelum di ngaji ini. Ayo praloro gitu. Terus fokus.
Wong rene hiburan kok. Rai-rai ngene ta nganggo metode. Syarat pertama gagal, syarat kedua buyar. Kelas. Sudah kiai-kiai kuno wis ngaji mbek ngantuk, kadang wis ada muridnya teko kiri. Baru teko ngomong presik tuh. Waduh, diminta ngono ki yo waduh. Itu teko Mas Dinteni dhewe kok penggemar kok. Sa Indonesia, kayaknya ngono kan. Mana kalau pengagum kiai ra jelas. Penting ikhlas loh. Iya nganggo metode ruwet. Terus spek. Kok ngene-ngene ae. Sudah ngaji ngene iki ora ngono metode sing paham yo akeh. Paling gak paham nek kene paham. Kok pokoke mau enak. Baleni, ora kepen baleni. Iya. Ono wong Gus, saya itu baca kitab tuh gak enak semua. Kenapa? Kitab yang salah pakai ada yang dipakai Mbah Mun. Itu kalau kitab yang dipakai Mbah Mun dibaca Mun kok enak. Jadi dia mergo kitab. Andai kan saya punya kitab beliau mesti pinter. Jadi nyalahno kitab. Bocah. Jadi alasan goblok. Kenapa saya baca kitab lalanya? Karena kitabnya tidak sama dengan yang dibaca Mbah Mun. Jadi gak bakas wonge, bakas Kita. Sama ini wong. Ya dadi ngaji Indonesia ku enak. Langgar, bocah rame, kiai ning ngamu, kadang yo apian, kadang ngamu. Nek pas apian yo apian, Mas. Kayak jajan, apian cung-cung. Ngapuk bocah. Jadi metode santrine akhirnya ya hafal kan. Tapi agama nyatane mlaku ya iso salat. Salate dikawiti Allahu Akbar, terakhir assalamualaikum. Lah aku bayangno itu hebat. Donga salat kan akeh sekali mate. Wong Jawa dilatih bahasa Arab. Sak kabirone lho, dadi iki kabiro alhamdulillah. Padahal sing mulang ya ora duwe langgare yo pancen. Gak ono sing gaji. Nyatane apa kabeh? Oh jasa sing metode-metode, oh bingung iki. Ini mau stop wong kelas pun diam wis stop wong kelas stop. Pokoknya sering di kanca-kanca kula dadi iki desa zaman bapak iki sering jalan kanca-kancane dadi iki desa. Mlaku. Mulang kerja. Iya, ini arep sih. Bapak pite terus. Wong Jumatan ora tau adus. Kowe wis bar karo sewawa suruh wipet. Langsung wudu. Ngono ku yo mlaku. Mlaku. Bar Jumatan langsung ora tekel sapi dhisik ning kono. Karena kalau cek eling dawe wong alim-alim riyen termasuk dawe Mbak. Wong dhisik nak mulang biasa, ora biasa wis kelas. Jangan kelas itu di. Mulane kula nglatih jenengan wis ngaji rasa sowan. Nek sowan mesti kepen tak perlakukan khusus. Wis kadung sowan, ora tak perlakukan khusus mesti iri. Nah aku memperlakukan sowan. Akhirnya niate sowan ora ngaji. Mau aku roh rai-rai kowe ora usah. Akhirnya kok sing wali sowan ngrasa iso salam templek, ngrasa apa. Wis kelakuane ngono. Apa kok lagune. Wis ora usah ngaji. Ya iki sowan iki jenenge. Iki jenenge sowan hakikatan iki. Titik wis. Sing pondok aku sing mulang aku ya aturan ya terserah aku. Lah nek seneng disowani nggih pengumuman dhewe. Jika Gus enggak mau disowani, saya nerima. Iya, Pak Presti ono makmu menerima sowan. Enak. Mesti diawak aku sing diusul kowe. Jadi dhisik hubungane wong mbek wong alim khilafut dzikir, majelis apa? Dzikir ya. Terus ditanya ulama, apa majelis dzikir? Majalisul halal wal haram. Iku majelis ketika seorang ulama nerangno hukume pengen. Iku jenis sowan ulama. Saya ora ruwet sowan iki. Tapi ya sekiye sing nomor sowanan ya saya bina umat. Tapi sing koyo aku ya aja kon padha, berdu kifayah kok padha. Ngaji. Lah wong kok padha, lha ngaji usul fikih kuwi, zaman ngaji kuwi wong kok kon.
Bener ya, ngomong. Orang bodoh. Anar dari kau jaza ada ilan kabeh iku diwales apik diabaikan salah diwales. Mergo statusnya mereka ada ilah, napa? Ada. Kenapa mereka kalau baik diabaikan, kalau buruk diadab? Karena mereka statusnya ada ilah. Makanya supaya kita tidak ada ilah, jadi wong mukmin. Mergo nak wong mukmin berarti Allahu waliyul ladzina amanu. Paham ya, jadi manjen yang mangkelo tenan, tiang kafir itu mangkelo tenan. Ya wow, misalnya ana wong manggon omah terus mangan ngombe ana kancane digawe, enggak pernah menanyakan iku wae sapa. Kayak apa buruknya, enggak ngerti sing duwe. Lah wong mukmin iku gak kira-kira omah iku takok sing duwe sapa, baru diberi mandat ngrasa berhak nganggo. Nah, kita di bumi juga gitu, ngerti iki bumine Allah, pakanan wae Allah. Terus sampai mangan ya pamit bismillah. Mane bismillah iku cara fikih sunat, tapi cara ahli hakikat ya wajib. Mergo iku pengganti kata pamit. Sing repot rokok. Di bismillah iki malaikat. Ya iki cerita ae rasa tersinggung. Matur. Rokok untuk bising. Alhamdulillah, tapi agak paham ya. Aja dicera-cera. Kita kok banyak yang berat. Harus hisab. Ya ahli hisab. Ya setan. Jaza wa adaillah. Kita kikil hamzah tisaniya wa adaillah yang diambil saniya wa wani wawu. Kabeh wase anar atfu bayane tegese diwales neraka lil jaza al-mukhbari kang den kabarno apa bi al-antalik sing kulo-kulo jaza. Lalu tetep kote kufar fiya finnar darul khuldi utawi omah keabadian. Iqamatin tegese panggonan iqamah lan tikola. Kang ora ana pindah iku mujud niku lan tikola ora ana pindah iku mujud minasake. Orang yang kafir yang gak ngerti Allah niku jazae niku nar dan tidak akan pindah. Sing kafir tapi nanti yang mukmin sing dosane kathah nen neraka nu transit salah alamat napa? Salah alamat engko nek isra alamate dituntun ning suwar kok salah alamat. Wong kon liwat kok malah mang. Itu salah itu. Kon mampir kon liwat kok malah mampir. Iya. Mengayate wa minkum ila warid manane liwat dul ora manggon kok diwaca wa minkum ila mustautin wa ora ayate ku illa mulane kula waca ayat iku seneng kula ndonga ya Allah jenengan sing ngendikan warid kula kudu warid tenan dari jenengan kudu warid ku liwat lho Gusti mboten manggon Iki mboten mampir iki mboten mampir oh eling-eling pangeran niku bayangno wong mukmin niku illa warid liwat. Ya eling-eling apa mo lima. Kok malah kecemplung. Terus kecemplung betah. Sing ngongkon sapa? Ane ngamal sing akeh, napa? Sing kalbar kil khotib koyo kilat sret sesuatu. Ono sing koyo kuda paling kuat-kuat. Soe sampe ditakoki kancane. Mau kowe kancane kono sing maju swarga bar 100 tahun takut. Wah, lah kok aku lagi teko. Wis neraka ngene-ngene terus. Lha kok ora bisa gakar roh. Sirat gakar roh. Koyo sing kalbarkil. Wis koyo kilat ketinggiannya cukup. Jadi ra roh ngisor. Ambune wis ora kesopan. Ora terus. Kowe GR ngono ae. Tapi kena GR saiki sok ben waget. Cible ora. Wala ada bayangno teman saya tadi sebenarnya bisa latihan ya gerakan. Wong wis liwat kangelan mesti digantoli ana cerita. Wong ora digantoli wis tipu malah. Iya kan kanal. Jadi malaikat neraka kan gak duwe iba, gak duwe empati kan. Wis ngerti wong kangelan iku malah. Malah gelek bapak. Nah, Fatihah kan malaikat-malaikat. Malaikat-malaikat Israel jenengan Fatihah ini. Ben gak pelan-pelan. Ben aja nyawa gak. Karena empat ini kan di Fatihah.
Paling gak ngerti aturan masuk di Fatihah iku. Kenal Gus. Iya kenal, paling gak pelangton. Mana sering mati kayak Israel. Kalau di Fatihah malah kenal dini. Langsung. Dia raro. Langsung dieksekusi. Kenal eksekusi kan. Jazaan pada dari wilayah mansubun ala masdar kelan masdar fi'ili kelan fi'ili jazaan al muqaddar jazahum jazaan atau yajzihim napa jazaan. Terus kemudian bima sebab perkara kang ana sapa akeh dielehi berita gembira. Orang kafir disalahkan Allah itu bukan karena kesalahan dosa, tapi biayatina yajhadu. Berarti yang paling dilindungi Allah salah kafirnya itu karena memungkiri ayat-ayatnya Allah. Jadi Allah tidak cerita dosa fisik kayak bodoni, kayak nyolong, tapi yang dititik beratkan apa? Yajhadu, mengingkari ayat-ayatnya Allah. Lah wong mukmin sak gedhe-gendhone ora tau mengingkari ayat-ayat Allah. Masuk boleh ngono berdua astagfirullah. Kayane iku sik. Kula tadi wis salami templek wong bulet. Wis rezekine wis wong bulet-bulet. Dulu tak iki kafaraku. Wah, kula urip serak karo-karo. Koyo ngabari aku koyo ora terkenal ya. Maksudnya koyo salam ora terkenal. Kafaraku. Cepet banget. Salam 1 juta kafare 1 juta ngangkat gak? Lah niku masalah. Ya iku masalahmu ora masalahku. Wis tak kandhani wis tak ngamal ning masjid ning gone wong-wong sing besar. Kaya aku kadung kewar. Gak patut. Gua kafara rapati mandi, gua rapati warak-warak iku mandi banget mergo mutor dungane mandi. Lah aku kiye sing rapati mutor. Lho, pundi kok sing kiye mutor. Cara aku ketemu sampean tak sebut iki. Wakil ya, sing jalalan wakil. Lintas. Ya, supaya lintas. Iya, tapi ora gelem rasane dhewe ora gelem. Potongane ra iso nyapa. Kok niku riteni Mas, rai-rai iso Penyapaat. wong amal yo pilih-pilih. Cerdas pilih. Cara guyonane bangun ngono. Wong wis ngerti nek aku kiai gedhe, tapi kepengine ngekeki ya ambek aku. Dal cara fikih sing kudu dikeki iki mlarat, tapi sing ngekeki tak takoki ora kepengin. Ora kepengin di. Cara fikih kan mestine ngekeki iki sing kurang. Cara fikih. Tapi sing ngekeki ku ora gelem. Dikandani fikih ngono iku. Jajal. Ana wong duwe dhuwit 2 juta rasa akeh. Wis ngerti nek Gus Baru dhuwit akeh ya di mobil, di pondok. Ambek munik, kir naik akeh. Terus sing kon ngekeki kon nilai. Terangno Mas, nek dhuwitku akeh terang. Milih sur. Terangno, maksudnya nambungane Gus Baru sia-sia dhuwit wis akeh. Nambungane munik, iku bajarane gede, iku motor. Urusane gendok. Tetep ra gelem, umpama gelem ae mau. 200. Kalau demo ya mana ya tetap. Wes mati 200 wis mati. Kalau wong Indonesia mana kabeh gak? Berdasar fikih berdasar seneng. Selera. Wah, iso kula bolak-balik nerangno Mas wong sugih tak anjurno nyalami iki. Ora gelem. Yo gelem mau dadine nyaten. Hukum nyata lho. Wis ora iso dibodoni. Murati itu. Iya, ora ngerti sing ra nyafati ora. Gak iso. Ngomong oleh gugat kiai gede wong LSM semantang itu sudah kiai besar dikasih ini. Padahal kiai besar wong paling wedi hisab. Ujung-ujungnya digo wong akeh. Jadi digo padha ya digo wong akeh. Ketika aku ngalim ini iki dirasakno wong akeh. Lah ki tau opo. Wo cangkeman. Misale nek kena wong alim kuwi digo opo ya digo wong. Gugate kurang tuntas. Tuntas. Bocah ora ora. Ya karo dene ngekeki kan hak sing ngekeki ora kepengin. Sponsor ngoten bolak-balik. Kula gak ana kiai iku sing ora duwe. Ora kepengin. Malah mendingan lebar. Kula kek Gus tapi sama perintah jenengan.
Teke ora gelem. Orang gelem. Seneng ku murani ya, kok iso dipaksa. Dia lu merentek. Terus. Sakit mulane donga oleh malaikat Mikail Mas. Bagian rezeki. Iku dirayu lah. Dirayu. Ora sentimen mbek kowe dirayu. Ngeten lho malaikat Mikail. Jebule bareng go terang malah tersinggung. Iso wae nek bakat malah tersinggung. Oh, aku yo karek nglakoni catetan. Susul lebih pengiran. Hentikan. Mana tuntas oh. Ya nak ngono tok ora apa-apa, nak malah terus ngandani Israil. Jenenge kanca. Iku lho, sering ganggu aku. Alam perkoron Bereskan. ya ojo geman iku kan malaikat bahaya no. Nang anti koordinasi terus rusak. Ya tapi apapun itu kita jadi mukmin bangga. Muga kita ora sing biayatina ya piye fase kemiku tetep iman be Quran. Stop tenan suwe kowe stop. Yesus stop orang tahu biayatina ya lan rodi itu billahi rabba wa bil islamina bi Muhammadin nabiyya sajane ana terusane tapi daripada ngapalo kangelan Mas wa bil Qur'ani imamau wa hujjata. Daripada nerusno lali cukup. Bima kan sebab ana sapa ngake fi ayatina ing Quran ya saduna do kafir sapa wong akeh. Wa qala dawuh sapa ngucap sapa lagi na kafaru finnar. Sawise ning neraka robana do pengiran kita ari. Kula aturi merono panjenengan sak kita alladzini ing wong loro adalah kang nyesakno sapa alladzini ing kita minal jinni wal insi sing manusa lan jin. Iblis wa qabil. Tapi iki dawuh Imam Suyuti. Sing jelas iku tafsir Imam Suyuti wong loro maknane iblis mbek sinten? Qabil. Sana kang gawe sunnah sapa iblis lan qabil al-kufra ing kekafiran lan qatlan pembunuhan. Nas'al mongko gawe ingsun guma ing alladzini tahta adamina sak ngisore glamaan benar. Dadi wong kafir lah iku premane ning donya iku jek trito. Dudara Gusti kula idah. Dadi padha ae. Ternyata omongane mulane kena sering ngomong ngono iku omongan ahli neraka. Nak mangkel udah tak idah. Ya, omongan iku omongan apa? Ahli neraka. Ya, dadi nek kena sering ngomong ngono ya memper. Ya, memper. Jadi ya wong kafir itu sebenarnya nak muangkel ambek sing menyesatkan alihuma terjemahane piye? Tak. Ya mulai saiki dikurangi. Ben ora sejenis no. Ganti bahasa. Ganti bahasa. Jadi wong kafir ya nak mangkel sing menyesatkan sapa menyebut nat alima tak agama. Tidak. Diganti Gus. Ya, jadi orang kafir mangkel mek sing nyesatno mereka terus muni piye nas'aluma tak ida finna wal yakuna terus nas'aluma tadabna liyakuna supaya ana sapa wong loro iki minal asfalin saking gopol iki maknane kalau misal asyadda terus banget apane adab dan siksane minna